Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dwija, siswa lan warga masyarakat Kabupaten Sragen, menika badhe kula waosaken sejarah ringkes pamarintahan Kabupaten Sragen. Sejarah ringkes pamarintahan Kabupaten Sragen. Pambuka tanggap warsa Kabupaten Sragen dipun tetepaken kanthi wontenipun Perda Nomor Sekawan taun 1987 ingkang menika dinten Selasa Pon 17 Mei 1796. Tanggal saha wekdal kasebat asalipun saking riset sarta kajian babagan fakta sejarah. Rikala Pangeran Mangkubumi ingkang salajengipun jejuluk Sri Sultan Hamengkubuwana kaping sepisan nancepaken tonggak ingkang kapisan nindakaken perang nglawan Walandi supados tumuju dados bangsa ingkang berdaulat kanthi bentuk pamarintahan lokal wonten ing Desa Pandak Karangnangka kalebet wewengkon Sukawati. Proses lan kronologi. Pangeran Mangkubumi minangka rayinipun Sunan Pakubuwana kalih wonten ing Mataram sanget mboten remen kolonialis Walandi. Menapa malih sasampunipun Walandi kathah anggenipun intervensi utawi campur tangan Mataram minangka pemerintah ingkang berdaulat. Awit saking menika kanthi tekad ingkang makantar-kantar minangka bangsawan ingkang tasih timur kasebat mlajar saking istana sarta nyatakaken perang nglawan Walandi. Amargi saking patraping utawi kersanipun rayinipun ingkang kados mekaten, Sunan Pakubuwana kalih boten tegel kaliyan rayinipun. Ananging amargi sampun rumaos utang budi kaliyan kompeni, panjenenganipun maringi sangu arupi tombak pusaka kraton Kanjeng Kyai Pleret saha sangu arupi arta sakcekapipun. Salebetipun sejarah peperangan menika dipun sebat Perang Mangkubumen taun 1796 ngantos 1757. Wonten ing lampahan peperangan Pangeran Mangkubumi kaliyan pasukanipun dumugi Desa Pandak Karangnangka kalebet wewengkon Sukawati. Wonten ing desa menika Pangeran Mangkubumi damel pamarintahan pemberontak. Desa Pandak Karangnangka dipun dadosaken pusat pamarintahan Praja Sukawati. Lan salajengipun panjenenganipun ngresmekaken asmanipun dados Pangeran Sukawati sarta nunjuk sawetawis pejabat pamarintahan. Awit saking Desa Pandak Karangnangka mapan wonten ing pinggir margi lintas tentara kolonial Walanda Surakarta Madiun. Pusat pamarintahan dipun anggep kirang aman. Lajeng dipun pindah wonten ing Desa Gebang ingkang mapan ing sawetan kidulipun Desa Pandak Karangnangka. Wiwit wekdal menika Pangeran Sukawati salajengipun miyarakaken utawi memperluas wilayah kekuasaanipun sarta langkung nyataken pasukanipun kanthi dipun sengkuyung dening sederekipun Raden Mas Sahid saha adipati saking Grobogan. Inggih menika Kanjeng Raden Tumenggung Martapura dalasan sawetawis sederek ingkang sami sarujuk kaliyan perjuanganipun Pangeran
Desa Gebang dipun auningani dening Kompeni Walandi ingkang makarya sesarengan kaliyan Kasunanan saha badhe ngawontenaken penyerangan utawi kraman dhateng Desa Gebang ingkang dipun pimpin dening Patih Pringgalaya ingkang menika patihipun Pakubuwana kalih. Ananging rencana menika dipun auningani dening telik sandinipun Pangeran Sukawati. Salajengipun kanthi pinten-pinten tetimbangan pusat pamaréntahan dipun pindah dhateng Desa Jekawal. Nalika proses boyongan saking Gebang dhateng Jekawal Tangen menika ngliwati salah setunggaling padepokan ingkang dipun pimpin dening Kiai inggih menika Kiai Srenggi. Miturut cariyosipun Kiai Srenggi menika minangka salah setunggaling panglima perang saking Sunan Amangkurat ing Kartosura. Ingkang sajatosipun asma asli Kiai Srenggi inggih menika Tumenggung Alap-alap. Ananging supados ngicalaken jejak piyambakipun ngantos asma dados Kiai Srenggi. Rikala Pangeran Sukawati pinarak mampir wonten ing padepokan dening Kiai Srenggi dipun caosi legen lan palawija. Legen inggih menika unjukan ingkang memper degan ananging raosipun radi kecut. Pangeran Sukawati ngraosaken remen sanget ing penggalih. Lajeng panggenan kasebat dening Pangeran Sukawati dipun paringi jejuluk Sragen ingkang menika saking tembung pasrahan legen lan Kiai Srenggi dipun sebat Ki Ageng Senggi. Sasampunipun pusat pamaréntahan wonten ing Desa Jekawal lan Raden Mas Said kasuwun dados mantunipun dening Pangeran Mangkubumi utawi Pangeran Sukawati ingkang dipun dhaupaken kaliyan putra putrinipun inggih menika Bendara Raden Ayu Suminten. Perlawanan pasukan Pangeran Sukawati kiyat saha dipun sebabaken kompeni rumaos kedesek. Salajengipun damel siasat memecah belah kanthi ngawontenaken perjanjian pelihan negeri ingkang salajengipun kawentar sinebat perjanjian Giyanti taun 1750 gangsal ingkang isinipun Kerajaan Mataram dipun pecah dados Kasunanan Surakarta saha Kasultanan Ngayogyakarta kanthi ngangkat Pangeran Mangkubumi utawi Pangeran Sukawati ajejuluk Sultan Hamengkubuwana sepisan. Salajengipun rikala taun 1757 dipun wontenaken perjanjian Salatiga kanthi mecah Kasultanan Ngayogyakarta dados Kasultanan saha Paku Alaman sarta Kasunanan Surakarta dados Kasunanan saha Mangkunegaran. Salajengipun Raden Mas Said Pangeran Sambernyawa dipun tetepaken dados Adipati Mangkunegara sepisan kanthi pikantuk saperangan wewengkon Kasunanan Wonogiri saha Karanganyar. Sasampunipun Pangeran Mangkubumi dipun angkat minangka dados Sultan Agung Hamengkubuwana kepisan ndadosaken wewengkon Sukawati dados kirang dipun gatosaken
amargi tebih saking pusat pamarintahan Kasultanan Ngayogyakarta. Rikala semanten menika tuwuh perlawanan pemberontakan utawi kraman saking Madiun kaliyan Ponorogo ingkang gadah pepinginan ngwaosi wilayah Sukawati ingkang dipun pimpin dening Pangeran Rangga Madiun. Kangge ngadepi pemberontakan menika, Raden Tumenggung Kartawirya salah setunggaling punggawa pasukan Pangeran Mangkubumi dipun utus mandhegani pasukan ngadepi kraman pemberontakan kasebat. Raden Tumenggung Kartawirya kasil numpes kraman ingkang dipun tindakaken dening Pangeran Rangga Madiun. Salajengipun Raden Tumenggung Kartawirya dipun angkat jumeneng dados Bupati Penamping. Di masa tetap di rumah dan jaga jarak ini, terkadang si kecil suka rewel, maunya main melulu, makan juga cuma mau nasi pakai ayam goreng. Belum lagi berita yang beredar di media massa dan media sosial membuat kita jadi stres. Tapi kita perlu cerdik menyikapinya agar kita tetap sehat. Kalau ada jadwal kontrol rutin, misalnya untuk imunisasi si kecil, kita bisa langsung mendatangi puskesmas dekat rumah kita. Langkah lain yang juga penting untuk kesehatan kita adalah menjauhkan diri dari rokok dan asap rokok. Kita juga harus lebih bugar dengan beraktivitas fisik selama 30 menit sehari. Jangan karena di rumah terus, kita jadi mager alias malas gerak loh. Sayur dan buah juga sangat penting. Kalau si kecil nggak mau makan sayur atau buah, kita bisa berkreasi membuat menu sayur dan buah yang lebih menarik untuk anak. Saat waktunya tidur, ya tidur. Dengan istirahat yang cukup, kita bisa memiliki daya tahan tubuh yang lebih kuat. Tak jarang berita yang beredar di media massa dan media sosial membuat kita jadi stres. Bijaklah memilih berita yang dikonsumsi sesuai dengan kemampuan jiwa kita mengolahnya. Ingat, kita harus cerdik. Rikala tanggal 17 September 1813 kadadosan perjanjian antawisipun Paku Buwana kaping 7 kaliyan Hamengkubuwana kaping gangsal. Wilayah Sukawati kalebet dados wewengkon Kasunanan Surakarta, dening Gunung Kidul kalebet wewengkon Kasultanan Ngayogyakarta. Rikala wonten ing sawijining pasuwanan agung wonten ing Kraton Kasunanan Surakarta, Kanjeng Raden Tumenggung Kartawirya saged nyaosaken pusaka-pusaka kraton ingkang ical rikala perang Pacinan wonten ing tlatah Kartosura, arupi tombak Kanjeng Kyai Lindhu Pawon cacah setunggal, keris Kanjeng Kyai Nagasasra cacah setunggal, saha keris pusaka kagunganipun Kanjeng Raden Tumenggung Kartawirya piyambak. Amargi sanget anggenipun renaning penggalih, saged pikantuk wangsulipun pusaka-pusaka ingkang sampun dangu ical minangka bebungah awit labet-labetipun Kanjeng Raden Tumenggung Kartawirya. Pramila wiwit wekdal menika kala wau tlatah Sukawati dipun pasrahaken dumateng Kanjeng Raden Tumenggung Kartawirya minangka tlatah perdikan, daerah bebas pajak. Salajengipun rikala tanggal 12 Oktober 1812 kanthi serat kekancingan Sunan Pakubuwana kalih ingkang menika serat angger-angger gunung, tlatah ingkang mapanipun strategis dipun tetepaken minangka pos tundan ingkang menika
papan kangge njagi katertiban saha keamanan lalu lintas barang saha serat perbaikan jalan lan jembatan. Kalebet salah setunggalipun inggih menika pos Tundan Sragen. Sasampunipun Kanjeng Raden Tumenggung Kartowirya kapundhut, kalengganipun minangka Bupati Penamping dipun gantos dening putranipun ingkang nomer gangsal, ingkang asma timuripun Raden Mas Sulomo. Salajengipun wiwit tanggal gangsal Juni 1897 dening Sunan Pakubuwana kaping 8 kanthi pasarujukan utawi persetujuan Residen Surakarta Baron Dejer dipun tambah panguwasanipun inggih menika nindakaken jejibahan kepolisian. Salajengipun sinebat Kabupaten Gunung Pulisi Sragen saha Raden Mas Sulomo ingkang dipun tetepaken minangka Bupati Gunung Pulisi Sragen kanthi kaparingan asma Kanjeng Raden Tumenggung Sastradipura. Sejarah pamarintahan wonten ing Kabupaten Sragen. Taun 1897 ngantos 1861 Kanjeng Raden Tumenggung Sastradipura minangka Bupati Sragen ingkang kapisan. Taun 1861 ngantos 1903 Kanjeng Raden Tumenggung Wiryapraja cucu Kanjeng Raden Tumenggung Kartowirya minangka Bupati Sragen ingkang kaping kalih. Taun 1903 ngantos 1933 Kanjeng Raden Mas Tumenggung Panji Sumonegoro cucu Kanjeng Raden Tumenggung Wiryadipraja minangka Bupati Sragen wiwit taun 1903 ngantos 1933. Rikala wekdal menika pamarintahan Sunan Pakubuwana kaping 11 kanthi rejeplet nomer 23 taun 1918 Kabupaten Gunung Pulisi Sragen dipun gantos dados Kabupaten Pangrehpraja minangka daerah otonom ingkang nindakaken panguwasipun ing babagan hukum saha pamarintahan. Taun 1933 ngantos 1939 Bupati Sragen dipun asta dening Kanjeng Raden Mas Arya Adipati Yudhanegara. Taun 1939 ngantos 1991 Bupati Sragen dipun asta dening Kanjeng Raden Mas Tumenggung Mistawangsanagara. Taun 1991 ngantos 1996 Bupati Sragen dipun asta dening Kanjeng Raden Mas Tumenggung Darmanagara. Sesampunipun proklamasi taun 1992 gangsal wonten ing Sragen wonten gerakan masyarakat ingkang kadereng pepinginan uwal saking panguwasipun Kasunanan Surakarta saha nyawiji kaliyan pamarintah Republik Indonesia. Pepinginan masyarakat kala wau lajeng dipun lajengaken kanthi wontenipun Komite Nasional Indonesia Daerah Sragen ingkang kadhapuk rikala wulan September 1992
Kanjeng Raden Mas Tumenggung P. Mangunagara. Wakil Suhari Kusumo Dirya, cucu Kanjeng Raden Tumenggung Wirya Dipraja. Anggotanipun wonten selangkung ing antawisipun S. Mlaya Pranata, Endarjo Cipta Pranata. Keputusan Komite Nasional Indonesia Daerah Sragen setunggal ngaturaken pepinginan rakyat Sragen supados saged uwal saking ikatan utawi pranatan swapraja dumateng Bupati Darmanagara. Kalih menawi Darmanagara kersa tetep kasuwun dados Bupati Sragen, ananging Bupati Darmanagara boten kersa paring pasurujukan kaliyan panyuwunipun Komite Nasional Indonesia Daerah Sragen kanthi pawadan. Minangka abdi dalem panjenenganipun kedah setya tuhu dhateng raja. Patrap utawi sikap uwal saking pranatan kala wau cengkah kaliyan keputusan pamarentah kerajaan. Pramila menika dados keputusanipun Bupati Darmanagara rumaos langkung sae menawi sumingkir dhateng Solo. Kangge ngawekani wontenipun gothanging pangarsa kala wau, salajengipun kadhapuk pamarentah daerah Kabupaten Sragen saha ngaturi P. Mangunagara minangka dados Bupati Sragen kangge nélakaken menawi uwal saking pranatan utawi ikatan swapraja dipun wontenaken perempatan umum mapan wonten ing plataran gedung kontrolir sakmenika Pemkab Sragen ingkang dipun rawuhi masyarakat kathah, organisasi perjuangan saha lurah desa sak Kabupaten Sragen rikala tanggal 26 April 1961. Wiwit wekdal menika kala wau salajengipun Kabupaten Sragen dados saperang saking negara Kesatuan Republik Indonesia ingkang dipun pangarsani dening taun 1996 ngantos 1950 Kanjeng Mas Raden Tumenggung P. Mangunagara. Taun 1950 ngantos 1959 R. Suprapto Wirya Saputra. Taun 1959 ngantos 1967 M. Mustajab. Taun 1967 ngantos 1973 Suwarno Joyowardono SH. Taun 1973 ngantos 1970 sekawan Sri Nardi. Taun 1970 sekawan ngantos 1980 Sayyid Abbas. Taun 1980 ngantos 1990 Haji Suryanto PA. Lajeng taun 1990 ngantos 2001 HR Bawono. Taun 2001 ngantos 2011 Haji Untung Wiono. Taun 2011 ngantos 2016 Haji Agus Faturrahman SHMH. Lajeng taun 2016